Alah wong lanang. Wis awan padang jenglang kaya ngene ora gendang tangi. Kok tangi-tangi njaluk kopi. Kaya ngene iki kono ora bendina bengak-bengok. Diarani mak lampir. Padahal yo dhek sing nggarai aku dadi koyo mak lampir. Iki sayur. Oh, inget tak ngeten dhisik lah. Tangi-tangi nak njaluk sarapan kae iku. Dek, tangi turu enak ngopi. Kowe kopi nang. Lah tangi turu njaluk kopi. Kalau teplone nang kono kae. Endi? Lah kae lo cemantol kae. Oh, alah. Iki to. Heeh. Lah iki telepone Yo wis disisisan kae banyune nang keran kae. di sisisan. Yo iya. Wes, sisi. Yo kuwi didekek dhuwur kompor kono, terus kompornya diceklekne. Dari dhuwur kompor. Yo iya, gek dicetekne kompore. Iki terus kepiye iki sumep? Lah kae gelasnya nang kono kae, gula kopine kae. Wis Di? kita diracik kono. Iki wis racik. Yo lek wis diracik kae banyune sumup gek yo dicom, bukan dadi gek diudek. Cuma ini. Segere. Kan wis dadi kan. Lah ngono kan iso ngecom dhewe. Ora kene jek sibuk kon ngecomke wedang. Halah ning ngono kuwi jenengan aku gawe dhewe. Wong teko nggone kopi kok. Yo kan kuwi iso gawe dhewe. Makane gawe dhewe ben mandiri, ora apa-apa perintah, apa-apa kongkon. Ya yo gorengane ndi? Gorengan. Iya. Yo, gorengane. Wis cocok iki diombe karo kopi. Emang Yo. jadilan apa kon mangan gorengan? Lah jere gorengan. Gorengan pisang apa gorengan geblek ngono lho. Alah kowe iki tangi-tangi sing njaluk kopi lah sing njaluk gorengan.